masak di era piro iki? 90-an. Ora di era Gen Z. Iki aku masak sayur telo. Iki singkonge iku tadi sudah direbus ya. Bumbunya cukup gampang, simpel. Mek lombok berambang bawang diulek, lah nanti dikasih tasi. Ini telonnya dipotong-potong dulu ben ora kegeden. Jadi aku kelingan zaman biyen urip ning desa iki manane ngene iki lho, ora genset. Bumbune wayah dicemplungke. Banyune wis plekutuk. Sik ya, tak resikan sik wis ngene tok iki lho. Mongko iki lho. Wis enake pol. Bumbune dicemplungke ora usah dikai apa-apa. Cuman berandang bawang terasi nih. Iki lho nek semarake sedep. Terasi jual, terasinya semini wae jangan kok gak enak ya wes telone dicemplongke. Iki sayurnya mek bahani ngene tok iki. Nah kita telone wes tak irisi ya. Tadi ini tangannya sudah cuci tangan ya guys. Nah iki lho penampakannya. Baik guys telone kita ikut. Wayahe mangan nah iki masakan mau sing tak masak sayur telo karo tempe goreng guys. Aja lali guys iki tak cemil sik ini tak masak sebenarnya. Enggak iki sayur deh. Kemudian iki lho guys, segelir masya Allah. Wis penting mangan warak nikmat. Jagung. Bismillahirrahmanirrahim. Tempenya coklat. Mantap. Pikirnya ditambahin iwak asin. Wah tambah. Jos. Oh ya guys, aku mangan dhisik.